Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi kita sedaya ingkang rawuh diparingi sehat lahir lan batin. Amin ya Allah. Diparingi rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin. Diparingi keluargane ingkang tenang, damai rukun, diparingi putra wayah ingkang soleh lan solehah, lan diparingi iman lan Islam sampai akhir hayat. Lan mugi-mugi kita sedaya ditakdiraken kali Allah dados tiyang ingkang penghuni surga Allah. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu ingkang kawuyaken, panjenengan mriki niki sangat-sangat manfaat lan penting dalam rangka thalabil ilmi. Amargi panjenengan di dalam rumah tangga niki sangat-sangat menentukan keadaan keluarga, keadaan rezeki ingkang barokah, dan keadaan mlebet surgane keluarga. Lah niki peran panjenengan niki sangat penting. Suami niku ketika melakukan perbuatan kejahatan mungkin tidak lepas dari perbuatan sang istri. Ketika berkorupsi suaminya, ketika berbuat jahat, itu tidak lepas dari perbuatan sang istri. Lah ini atosipun panjenengan mriki sangat bermanfaat sareng-sareng thalabil ilmi supados warga panjenengan niku membawa berkah, membawa rahmat, lan membawa rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Terus pundi supados rumah panjenengan niku membawa berkah, membawa sakinah, membawa rezeki ingkang barokah yang akan dibawa teman suami panjenengan ingkang sepindah istri niku kedah pandai bersyukur dumateng Allah lan bersyukur dumateng suami. Allah bermatur, "Mita ing sakantum la asidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid." Nah, bersyukur akan ditambah nikmat ini. Dibiasakan nggih Bu nggih, sing dereng biasa bersyukur dumateng garwane, suamine kedah dibiasakan. Nggih rada-rada angel nggih Bu nggih. Angel apa mboten nate Bu? Dibiasakan nggih. Lah panjenengan bersyukur dumateng suami panjenengan pun rezeki niku kaya digrojok, nggih ta? Digrojok lan rumah tangga ini niku bakale barokah. Nggih syukur nggih, latihan bersyukur. Terus yang nomor kali supados barokah suamine beto rezeki kang kathah, nggih ta? Niku kedah tawakal nggih. Berserah diri dumateng Allah. Wa may tawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Berserah diri dumateng Allah. Napa kemawon ingkang kita sampun perbuat dipasrahkan, diserahkan diri ikhlas dumateng Allah. Lah niki sing nomor kalih supados suami panjenengan beto rezeki ingkang barokah. Ingkang nomor 3 yaiku taat ibadah dumateng Allah. Terus kaya ngeten niki namine panjenengan sampun taat ibadah dumateng Allah. Ingkang nomor sekawan yaiku kedah ngadah-ngadaken istighfar
dumateng Allah. Kita niku kathah dosane, monggo kita istighfar, lah kita pun istighfar ngapura dumateng Allah, niku bakal diampuni dosa. Istaghfiru innallaha kana ghafar. Mohon ampun dumateng Allah, sampun diampuni dosane, niku akan didatangkan rezekine saking Allah. Lah suami panjenengan niku bakal angsa rezeki ingkang kathah lan barokah. Niki peran sang istri ngadah-ngadahaken istighfar. Ingkang nomor sekawan yaiku kedah sering silaturahmi, nggih. Silaturahmi niku kali silaturahim beda nggih. Nah, silaturahim niku sekandung bapaknya, kakaknya, adiknya, niku silaturahmi. Nah, silaturahmi niku teman-teman tiyang lintune. Niku kata-kata kita niku kedah silaturahim. Niku akan mendatangkan rezeki ingkang banyak lan barokah. Berikutnya peran istri yaiku kedah jaga salat. Lah semakin salate rajin, semakin rezekine kathah lan barokah. Sejauh mana jaga salat. Salat itu akan mendatangkan pertolongan saking Allah. Sing rezekine seret salate rajin dijaga, insyaallah akan ditulungi, diparingi rezeki ingkang lancar, kathah lan barokah. Jaga salat. Ingkang nomor 7 yaiku sedekah niku nggih, Mbak. Lah diparingi atau suamine napa garwane disisipne 3.000, 3.000 napa gangsal ewu disodakoh kan kaya panjenengan ngeten niki nggih sodakoh nggih. Tiyang sing sodakoh niku Rasulullah pun matur baliyasdat akan ditambah sodakoh nggih ta. Pun paringi garwane napa suamine disisipne nggih ta. 3.000 napa 2.000 ditambah sodakoh. Terus yang nomor 8 yaiku maos Al-Qur'an. Iki panjenengan mau disampur maos Al-Qur'an niku akan mendatangkan rezeki nggih ta ingkang dibeto sang suami. Maca Al-Qur'an sagete nggih, lak sagete kulhu nggih pun kulhu terus nggih, diputer terus diwolak-walik kulhu nggih sagete kulhu nggih boten napa-napa. Sing penting maos Al-Qur'an diwaca niku akan mendatangkan rezeki ingkang kathah barokah. Ingkang nomor 9 nggih niku mendoakan Bu nggih, mendoakan suamine, Mbak, nggih ta. Aja lepas mesu ndongane sing elek kok cilaka nggih. Nggih ta. Iso nyang samping kejengklok nggih. Nggih ta. Didongakne sing sah ya Allah, paringan suamiku sehat, lahir batine, imane, rezekine ingkang kathah nggih. Dongakne sing sah. Sing nomor 10 yaiku bila dipandang sang suami menyenangkan nggih. Nyenengne sang suami niku enten 10 nggih, kathah nggih. Enten sing apal, Bu? Niku penting karena peran sang istri itu sangat penting sekali, nggih. Sangat penting sekali dalam rumah tangga. Lah rezeki niku boten atau mawon nggih ta. Kesehatan sing barokah, ilmu sing barokah, tenaga sing barokah, yoga sing barokah, rumah tanggane sing barokah.
manfaat lan tertambah kesayangan ya niku amargi peran istri ini sangat penting sekali gitu. Mungkin lah kita ini rezeki ini sebab ya mungkin kita istighfar gitu. Istri ini kurang istighfar, mungkin kurang bersyukur gitu. Mungkin kirang sholatnya dijogo oke. Kalau lagi maling nggih. Ini ke peran istri nggih. Jangan angan Bu nggih. Lah mungkin apalagi setunggal nih pada apa-apa gitu. Pertama istri kedah bersyukur. Sing nomor kali istri kedah tawakal berserah diri kepada Allah. Ingkang nomor 3 istri kedah taat kepada Allah. Ingkang nomor sekawan istri kedah maos istighfar gitu sekata-katae. Ingkang nomor gangsal yang niku nyambung silaturahim. Ingkang nomor 6 ya niku jaga salate, nggih dijaga salate niki kira. Sing nomor 7 ya niku sedekah lak diparingi atau garwane napa suamine disisipne nggih. Damel mundut botok napa lempeng diparingi tanggane sedekah gitu. Ingkang nomor 8 ya niku membaca Al-Quran. Dan itu akan mendatangkan keberkahan rezeki saking suami. Ingkang nomor 9 yaitu doane sae dumateng sang suami gitu. Aja sampe pas waktu pegel no wasu gitu dongane elek. Sing nomor 11 ya niku bila dipandang menyenangkan kedah berpenampilan sae rapi dumateng sang suami niku 10 yang akan mendatangkan rezeki saking suami. Mugi-mugi kita sedaya saged melampaui lan rumah tanggane kita sedaya diparingi keberkahan, diparingi rezeki ingkang halal dan barokah, diparingi kebaikan lan diparingi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbana fir lana dzunubana Amin ya Allah. wa warhamhuma kama rabbana shaghira. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna imama. Rabbi hab lana shalihin. Rabbi hab lana shalihin. Rabbi hab muslimin. Ya Allah biha ya Allah bi husnul khatimah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa ilana min amrina rasyada. Rabbana atmim lana nurana fil lana innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min syaqatika wa nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil al-Fatihah. Alhamdulillah alamin nggih. Mugi-mugi sedaya 10 dawuh nyanta nggih, Mbak. Bu. Pun mungkin kalau tulis dan WA. Coba angen-angen nggih, insyaallah nggih. Nggih ngapunten yang kemaka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.